pambukane katur saking para waragana Widyawati campur sari Andi Laras ingkang laras. Cahayu Renata. Urung. Oh, wis. Mesti mikir mau cekeli mati. Lah ya kok mati ae. Sing mati iki base, udu awakmu. Iya. Base urung tukange, bas udu bose. Aku muni apa? Aku muni bas. Oh iya, bener. Aku pingin iki berarti. Ya. Nggih, sugeng dalu Mas. Ya, alhamdulillah sugeng dalu Alhamdulillah ketemu lagi. Awake dhewe tansah mujekna rasa syukur ingkang tanpa pepindhan iso nderek mangayu bagya nderek ngregengke swasana dalem menika. Betul. Acarane nyadran warga masyarakat Ngadiboyo. Kecamatan Rejoso Nganjuk. Iya, paringke salam sik, Nok. Nggih, sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andi Laras campur sari ini dulure dhewe. Erwin Rosyandi. Yo. Ya Mas, yo. Yes, sesarengan campur sari Andi Laras. Wonten kira Cahayu Renata. Sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Wis. Ya wis ben engko sing kedua adalah kompak kuwi. Kudu kompak sing kedua. Iya. Oke. Kon iki mau. Aja lali. Aja lali bawalingku.
Seliramu Ebli. Yo. Jan. Ora apa-apa. Jan piye? Jan Bu. Ya, wis pancen cacah ya ngono kuwi udah enom kabeh. Untung urung koplak. Rada suwe enak. Jarene sapa rada suwe penak panas rumasamu. Iki ya sumuk koyo ngene iki. Anjane kahanane ya koyo ngene iki. Ayo nok bacotne. Saiki apa meneh? Ya sesuk nek bar rumasaku. Apa meneh? Iya. Iya. Lho piye ta jenenge bocah iki? Jare sesuk. Tak cium lho. Ya. Aduh, Dek. Ya ampun. Aja lali pawelingku uga manukang janji-janjimu aku setia satuhu Jan luar biasa Renata matur sembah nuwun sanget setunggal tembang ingkang sampun dipun aturaken. Heeh. Di Laras. Kodhok mesti. Hati
Cangkemane Kipli loh. Ini mulutnya tidak dibuka. Cangkemnya itu loh, kamu itu buka. Aja cangkem Apa? toh. Mulut. Mulutmu ku loh, mulutmu Iya. bukaan. Yo bareng toh. Padahal ya wis dipakani soto Iya. dagingnya ya gede-gede. Heeh. Kok ya dolemes Jane kurang kabeh. apa toh? Tak buka ke apa piye mulute. Lho ya, dicoba. Mulutmu tak ngene. Aja. Ndek ini urung Nggih, pun balik. ngantuk nggih, Bu nggih. Urung kok. Ngantuk to. Ngenteni wulan ki mang. Ndang bubuk, Pak. Pun Apa tak bubukne? Pak, pun ngantuk, Pak. Urung. Ayo, urung. bubuk. Ora mas aku. Nantang aku iki. Takon Apa lulusan guyangan kono ta? Lah, iya toh. Ya, krek Kok dangkrek toh. ora wis. Sabar sayang ya. Lagi ya, Bu ya. Heeh. Nanti wok bisa? Wok bisa ya? Ya. Nanti Oke, bisa dicoba dulu sama Ibu? urung iki. Ya bariki loh. Ibu kalau malam juga Beda kok. Agak situ, Bu. Selentik. Bapak? Wow. Bisa wo. Jare kadon. Ayo. bacane ya. Wis aku kadung Oke. sigrak lho. Sing nang ngarep iki kok mau nang nyapa to? Nesu karo sapa to? Ya ora nesu ngono Mbok kuwi. nyawang wong ayu. Menikmati saking langute menikmati Oh iya, hiburan teko aku Andilaras. persanana to, Mas. Kok mane mersani kuwi ana Ngene lho, apa Mas. to? Nek mirsane. Gila aku. Ya. Aja. Septepen ditaretu Oke, sugih eling multimedia channel wonten Gedhek Cahayu.
Erna. Elna. Wirwatika. Andi Laras campur sari dulure dhewe.
ngaturaken katur Kang Mas Kasun jumeneng saking paleganipun tumuju ing sasana pahargyan. Kaya ngene gagah prakosane. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah Kang Mas Kasun ngaturaken kalepatan sedaya kalepatan kula wau bilih. Apa Lah mau. Wis tak. Mas Kasun sing wonge wireng. Ngono sik. Wis, ngene Mas Kasun. Oh, mbok gandengne sing pase ngono. Iya sik to. Sing pase. Oke. Monggo. Monggo Mas Kasun. Iki badhe ngaturaken napa riyin? Badhe ngaturaken sambutan katur warga masyarakat Ngadiboyo. Nggih. Oke. Nggih. Monggo. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Rahayu. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Ingkang kawula hormati sedanten Babinsa, Babin Kamtibmas, ingkang kawula hormati sedanten tokoh agama, tokoh masyarakat lan sedanten warga dusun Ngadiboyo, desa Ngadiboyo. Alhamdulillah. Semindah monggo kita haturaken puja kali puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita wedal kalian kesehatan sehingga kula kalih panjenengan sedaya saged mlaksanaken nyadranan taun iki kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam boten kesupen kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajen kula kalih panjenengan sedaya pikantuk syafaat yaumul kiamah. Nggih, mewakili pemerintahan desa khususnya dusun Ngadiboyo mengucapkan beribu-ribu terima kasih atas kehadiran panjenengan sedaya. Acara nyadran iki bentuk syukur kita kepada Allah dan juga kita menjunjung tinggi menghormati leluhur kita. Terus acara sampun dimulai dari tadi kemarin malam istighosah, lalu tadi pagi giaran, selamatan, dilanjut malam hari ini campur sari adilaras dan penutup besoknya masih ada lagi di masjid yaitu Gus Arif MNC TV dari Gondang. Niki sing gadah hajat boten kula, boten perangkat niki hajate panjenengan sedaya. Monggo anu Mas MC, mengke nek sing nyanyi. Nggih, Mas Kanjeng. Mengke sing nyanyi perangkatnya dikurangi. Biasane nek sing nyanyi ini kan perangkat. Oh, ngaten. Angsal perangkat, tapi sing saged wargane mawon ken nyanyi. Wah, niki dadose minangka contoh mangke Pak perangkat rumiyin gitu. Nggih. Terus bajute mangke warga. Nggih, monggo. Niki hajate masyarakat. Masyarakat Ngadiboyo. Kersane masyarakat ingkang menikmati niki nggih wonten alumni nggih wonten karawitan nggih kathah. Contohe senior Bu Sadilem gadah yoga Mas Marianto, Wah, Mas Ateng. Pundi Mas Marianto? Nggih wau wonten hadir. Pundi Mas Marianto? Walah, nggih tasik anu paling. Nggih, kersane mengki nek mriki. Niku nggih ada adik malih Mas Mbak Marisa. Wah, Marisa niku nggih biasane melu niki ning niki kok mboten. Lah nika sing ten tengah nika nggih saged nyanyi Mbak Partiwi nika nggih saged nyanyi. Ya nika. Nika. Parpiye? Nggih, Partiwi. Oh, Partiwi to. Nggih, niku nggih saged nyanyi. Nggih. Monggo niku hajate panjenengan reh kuwase napa monggo kersa. Niki hajate jenengan kula hanya memfasilitasi. Nah, nggih to, kedahe ngoten. Jadi menjadi pimpinan ataupun leader kepala dusun niku kedah memberikan wadah kepada masyarakatnya. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, kita sami-sami menjunjung tinggi menghormati leluhur ingkang sampun jaman biyen niki kan nggih alas. Kita menghormati leluhur ingkang sampun babat, kita tinggal menikmati mawon. Kita hidup saking bumi niki, minum, makan, saged menyekolahkan anak-anak sampai anak-anak bisa kuliah, bisa mengerti hal baik dan buruk saking dusun Ngadiboyo.
kersane dusun Ngadiboyo lebih baik menjadi desa ingkang baldatun thayyibatun warabun gobur ngoten to. nek bahasa Jawane Niku menjadi gemah ripah lojinawi tata kentrem Kerto Raharjo. Amin. Nggih. Mungkin niku ingkang sampun kula sampaiaken ten warga dusun Ngadiboyo. Nggih, Kang Mas. Iki nyanyi niki. Nggih no, nyanyi no. Heeh, niki nyanyine dangdut napa? Oh, nggih niki anu Cetak. Pantoro Lintang Samoro. Lintang Samoro. Nggih. Niki anu Mas Kasun ngersakaken duet nggih. Nggih. Ah, nggih. Ayo kene nak yo Marisa iki kesusulungguh. Urung teng anu Marisa, yo mbariki Marisa. Bar Mas Kasun Marisa. Ayo nak iki sapa? Yusnia Cortesa. Ayo paranormal. Heeh. Yo kene nak. Kenalan sik to MC kok gak kenalan gitu. Bapak Sugeng Dalu, Bapak napa Mas niki? Inggih. Mas. Mas. Mas, oke. Mas. Nggih Bapak nggih Bapak kula nggih. Anu niki mboten teng balai desa, mengke lek teng balai desa kula timbali Bapak. Sakniki kan ya apa iki Mas? Nggih soalnya nggih diawasi kalih Bu kami tuwa nika. Oh, Ibu. Aduh nyeluk Mas. Ibu izin nggih Bu, namung nyanyi. Ning mengke mbele-mbele panggah nyawer niku pun kewajiban. Lek mboten nyawer mengke malah disoraki kalih masyarakat. Nggih to Bu? Nggih, leres to? Nggih. Umume teng mriku lak nganten nggih. Salake teng lintu-lintu nggih ngoten niku. Nggih. Pamong niku malah akeh. Niki pripun? Nyawere ingkang purun nyanyi terus disawer, napa nyawere penyanyine? Monggo warga, nek sing purun nyanyi kula sawer malah. Nah niku berarti nggih kalih-kalihe ya penyanyine, ya yogane, ya wargane. Pripun Bu masuk? Masuk. Setunggal mawon to. Alame niki alam barzah niki sanjang ingatmu nggih. Deline sedanten bonor. Pak ngapunten. Niki nek bar bersih desa to. Lah niki bersih desa pamonge lek langlung-langlung sak mburine ya piye rezekine tambah lung. Amin. Amin. Mamula warga Ngadiboyo ndang sar. Kan bersih desa. Monggo. Karwani Mbak. Kembali masih bareng Campur Sari Andi Laras. Selalu buat semua yang ada di sini, mudah-mudahan cukup terhibur. Pak Wakit ditunggu di sini lah nanti Pak Wakit. Siap. Siang pantoro ratri wong eling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang saya Sulami. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batenku Wong bagus anter nur rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu
ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senajan nyawa oncat saka raga yen wis tresno ora bisa dipisah Andi Laras Abi Boyo berhibur bareng Bapak Kepala Dusun DJ Rock Pak Wowoki siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang saya Sulaksmi Monggo Pak kersane mriki lho jur kabeh ben rene wala nek ya Joko Boyo iki kok iso wong ayu tresnamu kinarya tangga sastroning batinku matur suwun wong bagus anteng rasa atiku tresnoku tulus roning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senajan nyawa oncat saka raga yen wis tresno ora bisa dipisah Adi Boyo berhibur barengan Andi Laras juga ada Gajah Bro juga ada Bapak Hamidowo terima kasih juga ada Exco Lagi monggo Pak Yo siang antara ratri mong eling manis sing ati setyaku matur suwun duweni marang Satya Sulasmi Janji supaya mukti supaya patri asik pripun Pak sakniki napa mengke Pak niki setengah ding mengke sing nyanyi disawer oh ngoten sing purun nyanyi wargane sing purun nyanyi mungkin disawer ya Bu monggo wong ayu tresnamu kinarya tangga
kudu njaluk kok gawe wargane. Oh niku berarti. Niki pamundutane warga masyarakat jenengan setunggal malih nyanyine. Nggih anu terose nggih anu sedaya kan minggah. Oh dulur-dulure Mbak Yune dadi pas maneh kok aku ijen kewalahan aku nampak ning nggon. Mbah sing nyanyi kok ya ora gelem. Kewalahan nggone Mbah. Mbah pun usah matur suwun. Oh ngaten Mbah. Ngaten. Nggih. Sing purun nyanyi monggo mungkin tambahi kula sawer sing purun nyanyi. Nggih wis alhamdulillah. Nek ngono ngene no. Iki ana Marisa. Marisa, ayo kene Marisa. Iki lho. Ten pundi, Pakde? Pakde. Sik Pakde, ora sama. Sik. Oeo. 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 Sumanggaken Mbak Tiwi niki minangka wakile saka warga masyarakat Ngadiboyo. Heeh. Niki tembake napa Mbak Tiwi? Lho malah ndeloki utang-utangan pun gampang niki mekar sesuk rasa dipikir. Sampeyan kok ya hafal mekar baran. Oh ya enek nggone sampeyan mekar. Lagune napa? Oh gitu. Oke. Ya Mbak, napa direncangi niki Bu? Direncangi berarti paron Pak, paron kingke. Ya ta, sing gelem nyanyi emang ngendikane di apa ya mau disawer kalih Pak sinten? Pak Wo. Berarti engko paronan ya Mbak Tiwi ya. Panggah tak proyek to Bu, do wong aku lek bab ngene iki wis. Kembali masih bareng Campur Sari Andi Laras. Matur suwun Mas Erwin. Kali ini bareng Mbak Tiwi. Habis ini Mbak Marisa ya. Masih ora ketok kon dhuwur mbuh Marisa nggone ning ndi. Kudungan kabeh iki Mbak. Kok iso sing kudungan. Kok diceluki ngene bocah mulai. Sing ngerokan kalih jilbaban. Aja mudhun Cahayu. Untung lho. Bahaya lah, alah bahaya. Rodok mundur. Nah. Dap. Terah yo bendino ki lagu anyar yo Mas ya. Salah ya dhewe ngejak bareng-bareng gak salah kruyukan. Lah ngono lho Mas, kena kaya tok anak senggake. Monggo. Selamat malam ibu-ibu. Selamat malam. Monggo Pak Wo. Pun dirantos Mbak Tiwi niki Pak Wo. Apa lagu? Ku mencintaimu, luas sudah sabarku untukmu. Walau kau acuh tak acuh selama ini kepada diriku, aku korbankan untukmu. Ku berjuang bertahankanmu, walau sedikit pun diriku tak menghargai cintaku padamu. Kini setelah ku temukan dia, terima aku apa adanya. Yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hingga
Yusnia Paramita. Matur Juga ada Mbak Dewi cantik yang Adiboya punya. Kini setelah ku temukan dia, mau menimut aku apa adanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku bermain hati. Asik. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Rasa Audio Pro, terima kasih. Sugih Eling Channel, juga ada Exco Legend, luar biasa. Matur suwun Mas Cite. Kini setelah ku temukan dia, mau menerima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan aku, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahku sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku bermain hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Mbak Tiwi terima kasih. Sudah? Sudah. Sampun matur suwun. Sampun to, Mbak. Langsung daftar nggih tengene. Kok mung siji to, Mbak? Jane iki enak lho suarane. Aku wis kadung kikir-kikir. Apa masih apa mesti gatel? Alah sikil. Tak iwangi, Mbak. Ojo jongko ae ning mburi kok romansane. Heeh, niki Matur suwun. Mbak Tiwi ingkang sampun ngaturaken tetembangan derek ngregengke swasana ing dalu menika juga matur sembah nuwun sanget katur Yusnia. Heeh. Ayo kene, ngono aku ora ngerti warga kene kok. Ayo, ojo ben. Ayo. Kene wong loro awak dhewe iki wong loro ngono. Dadi ngemse ora mung ijen. Enek wong loro nyapo ning mburi. Pripun Mas? Heeh. Piye, piye, lanang piye. yo ning mburi cedak gong aja Iya. cedak gong. Suwi warase biasane, iya. heeh. Aku ning kono nggur dadi nunggu sajian lho. Yo ngono. Penjaga gawang. Terima kasih masyarakat Ngatiboyo tercinta nggih. Nggih. Khususnya di kediaman Bapak kami tua nggih, Bapak Nggih. Yus nggih. Luar biasa malam hari ini. Ah, Terus ngono apa aku nggih?
Hah? Aku tinggal apa? Lho minimal iki ya memberikan sambutan yang Oke, istimewa. oke. Terus bar ngono iki wargane sapa sing Oke. arep nyanyi neh, ngono. Tetap doa terindah nggih buat kagem masyarakat Ngatiboyo tercinta nggih Rejo Nganjuk mugi-mugi menjadi desa ingkang gembah ripah loh jinawi. Amin. Murah sandang pangane. Amin. Rezekine lancar nggih. Amin. Udane bintang terang terus. Mesakno barokah. deline wong-wong sing ning Iya, iya. sawah ya nggih to. Wah, Nek berapa deline ya? apik regane ya apik, nek deline bonoren ya sing susah ya bakule ya melok susah nggih. Ngono ya. Nggih. Ah, berarti sampean termasuk Nggih. bakul. Anu mantune bakul. Nggih. Ah, ah. Luar biasa nggih kagem sesepuh bini sepuh khususnya masyarakat Ngatiboyo tercinta nggih. Salam hormat dari kami Andi Laras latah saking Sidokare. Nah, Nggih. Monggo Mbak Marisa. Pundi nggih Mbak Marisa sudah siap? Marisa wis teko ta? Nggih. Cah. Lah koyo ndelik barang Mungkin nyapet, ibunya Mbak Marisa niku nggih sinden nggih. Cah. Masa? Sinden riyen niku sinden kan Ibu. Ibune Marisa Iya. kuwi. Wah, sapa ta? Jadi anu napa niku turun temurun. Oh, ya. Nggih. Heeh. Niki ibune Marisa. Marisa. Jenengnya? Namanya saya juga belum tahu. Wadah. Karena saya Sidokare juga. Oh, sampean Sidokare ya Iya. ampun, ya wis Saya tanggane bukan dhewe. Ngatiboyo, tanggane Ah, dhewe. Tapi yang ngono cedak karo ikene. Ya tapi niki misanan kula bapak kami tuwa. Nggih. Wis luar biasa. Iki mungkin katur warga masyarakat Nggih. Ngatiboyo sing sami rawuh ugi Bapak Ibu. Lah iki sing ngersakaken Yang sudah siap tembangan. dipersilakan monggo. Iki ana- Monggo Bapak Ibu, mungkin bapaknya yang di sana ini hajatnya panjenengan semuanya Ya, loh. ngono. Nggih. Rasa isin-isin. Monggo. Biasanya nek ubah-ubah niku nggih kalih gending kok Mas. Oh, ngono ya. Nggih. Karo nyanyi. Kula pas kirim beli niku nggih semerep kok wong Ngatiboyo iki seneng nyanyi sedanten no. Oh, Monggo. lah ya kuwi. Monggo Ibu, nggih. Wis pokoke luar biasa. Iki yang ngono Kang Mas sing gir kene iki kan yo enek sing sami Nggih. lenggah. Iya toh? Ya bapak-bapak yang di dalam sana juga penyanyi semuanya itu loh. Lho lah iya. Monggo Pak De, ayo kantor nih kene. Monggo Bapak. Andi Laras iki ora mung campur sari, ora Nggih. mung dangdutan, ning gawe versi tayupan ya iso. Saged. Jadi ini napa niku profesional nggih. Profesional. Dangdut Ah. bisa, campur sari bisa, langgen bisa Wah, bisa wis, nggih. Ya ya. Nggih, katur Pak De, Pak De kasih manggaken monggo. Ngerja. Monggo Bapak Nggih, yang di dalam yang sudah siap. Sinten nggih Pak Wo yang sudah siap. Mungkin yang di sebelah belakang sana nggih. Nggih. Monggo merapat ke sini. Yang ada di belakang ning jero jeding apa ning jero WC. Iki hajate panjenengan semuanya nggih, monggo. Ya. Mungkin dari ibu-ibunya itu, ya monggo Bu. Ya. Wes. Mong Pak Oh, Wo pesene ibu-ibu. pokoknya Ah, masyarakatnya biar mas diutamakan. Nggih Gelem? kono kan Mas. Monggo. Pak sinten Pak Wo? Pak Oh, Joko Boyo. Pak Joko Boyo Monggo Bapak Joko Boyo diaturi jumeneng datang pepanggungan. Katur panjenenganipun Bapak Joko Boyo kasumanggaken jumeneng Nggih. saking palengganipun. Monggo Bapak Joko Boyo. Duduk. Oe o, oe o, oe o. Oh iya. Au ae, Monggo, Pak. Kene, Nah, ngaturaken sugeng dalu katur Bapak Joko Boyo. Nggih. Niki Bapak Joko Boyo Ngatiboyo nggih. Nggih, Oh, sami boyone berarti. sami. Nggih. Pak, niki oh iya lah ya. Niki kali grup nyambik-nyambik terus panjenengan kedah sinkron Pak nggih. Nggih, Niki ngersakaken tetembangan apa Pak? lestari. Ah, lestari alamku. Ayo nak kene direwangi Bapak Joko Boyo kene. Nggih. Hah? Contoh. Oh, walah lagi dong aku. Nggih. Napa Pak lagune? Lestari. Oh, Lestari. Ayo Mas. Lestari.
Kartika Kadya puspita ingin indra Hanjang kepi tresna Matur sembah nun Rasa tresno kang sejati Manggiya lestari Kidung tembang suci Yang semi sajroning sepi Cahyamu amadangi saratri Kadya kembang ati lagi ayu setya rumaksono apa sih aku satika ing nendra andang kepitresno Ati boro-boro rasa tresna kang sejati manggiya lestari Hitung tambah suci yang sami sajroning sepi cahayamu amadangi saratri dadya kembange ati angen-angen kula ana sawan tanpa anganan aku nembus marang kabahagiaan banget manis sinawan wong Lestari sampun Bapak. Loh. Napa malih? Nambah lah. Oh, nggih. Ora, nggih. Kong jenengan mriki mawon mantun niki wonten malih sak Nggih. bibaripun Bapak Joko Boyo niki. Matur nuwun nggih, Matur sembah Bapak. nuwun. Katur panjenenganipun Bapak Atas-atas, Carik. Kong. Kasumanggaken jumeneng Pak Carik. Nah, monggo Pak Carik. Ingkang Napa? Tak ewangi Mas. Kok Mas? Apa iki aku dulu kok Mas? Lang. Nggih. Oh, langsung. Senengnya sing langsung iki. Iya.
Nek apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara sesuk ning jero dada pancen nglarakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kananku kang mas pupusen rasa tresnomu. Tenane takdirku sing jawabke kamu beda ati beda lambe wis kadang mati rasaku kang mas rengang matangisku becike kowe lunga saka uripku rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sapurane yen gawe lara atimu. Terjabar Mega Audio Pro juga ada X Collecting Sukeh Eling Channel joget mas iya apa sifat saiki wis beda kowe ninggalke aku pentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara sesuk ning jero dada pancen nglarakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kananku kang mas pupusen rasa tresnomu. Takdirku sing jawabke kiramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kan mas rengang tangisku becike kowe saka uripku hari basang rangge lintang ning angkasa tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sapurane yen